ora gelem metu saka kene tungkaraimu mau biar we. Wah Prabu, piye? Ngoten sa. Ingkang majeng Brahmana ingkang namanipun Begawan Trirucana. Ndi wong e? Arepane tungkah. Rasakakan sumbar kowe. Rasakakan sumbar. Nyelomang handaling tumbuh tembung koyo dene wong mendem. Warwane dadi jagone Kurawa matane para pendhose mondol teni amung. Ayo, ora wae dadi kotane sing dadi nyatane. Rasakakan bebangal. Aku apa kowe sing dadi pakan gagak batange? Maju wa traupi tungkak bongkok kowe. Ngaku sepi kowe. Kalut. Jero. Ini kok ngaku Sregdaya ki Sregdaya apa kowe Bola Dewa mati jarak modatmu we ayo Bola Dewa jalanan yo ayo Bola Dewa jalanan yo ah iki sak jeke urip wis cilik nganti gerang wit indil-indil nganti ondol-ondol wis jabang nganti clapang lagi ngerti iki pendhita sing elok segara jero iso dijajaki ning balik atine menungso sapa sing ngerti nek ora sing gawe urip karo awake dhewe nyatane kowe nyolong petek penemban kowe iso maca telenge ngatiku nadyan sepisan ketemu ning kowe ngerti apa to sing dadi gembulan ing nolo? Alah rasa mau elem ngono iki wis biasa aku ngono iki. Dadi kowe ngerti? Ngerti wae. Yen pancen kowe iso maca atiku saiki, pomo atiku duwe lambe omong, omong piye murgake batangan. Nek kowe ora selak atimu saiki gandeng wis ketemu kelawan aku, atimu ngomong ngene, nek iso diucapake, penemban gandeng aku wedi kelawan para pendowo kalah Bratayuda aku njaluk tulung karo kowe penemban tulung pendowo patenono iya apa ora edan elok tenan kowe penemban ya. Pandito karyo wangsit pindo kumbang aja ping tawang susu hangin ngenting kone luar biasa pandito pinter tenan iso moco atiku rasa malem kanggu kumene biasa wae iki rumah saku iki wonge ya ora piye-piye rumah saku ya wis ngene iki lah aku iki. Ngene apa mau ditakoni nomor togel apa ya ngerti. Nah, aku lah ora ngerti nek kuwi aku. Perban. Apa? Penemban. Apa? Upama aku njaluk tulung. Njaluk tulung piye? Mateni Pandhawa. Yo. Kira-kira wis saguh apa ora? Mateni para Pandhawa, mampu apa ora kowe mateni para Pandhawa? Lah, Pandhawa ya apa to? Upil apa? Upil garing po Pandhawa kuwi. Aja meneh kok Pandhawa, dewae petuk aku iki sungkem ta. Dewa-dewa kayangan ki lho karo aku iki sungkan. Angger petuk aku iki mending kae rokok aku. Dewa kayangan. Heeh. Dewa kabeh ning kayangan, ndak enek dewa ning komplek ki ndak enek.
Saguh matane para Pandhawa. Saguh pirang sasi? Ra nganggo sasen. Pirang minggu? Rasa nganggo minggon. Pirang dino? Sedino sewengi. Saiki aku mangkat, sesuk mulih nggawa kebo adah isine ndase para Pandhawa sitok-sitok sing wis tak tugel saka gembunge. Edyan, suwe-suwe ra kuat aku. Weh. Hei, mundur. Jo montap lir kinetap Duka yayah sini bejojo bang mawi ngawengi Mejot patoning lati netro kocak mondar mandir Idem nyomeng ngolo cokro prapanam brabak meranang pindo kembang borawari Sinumet merang sagedeng BOOM Murut tahanane Dusmalane rat lekete ing jagat manuksmaning jajalanan aku jane arep sabar ning suwi-suwi abang kupingku kobong rasaku ngrungokke ucape ngrungokke cangkeme pendhita sing kaya tikus anyang-anyangan iki Prabu Baladewa. Yo, syukur nek wis ngerti aku. Ngerti wae, kowe duwe dulur Ratu Ndarawati Prabu Kresna. Kowe anake Basudewa ing negara Mandura. Kowe dadi ratu merga kowe diwarisi negara dening bapakmu Basudewa. Iya apa ora? Rasakake cerewet. Kowe kucap kaya ngono kuwi wis sak trepe ora sah dadak aku gumun. Lho, ora gumun perkara ning YouTube pirang-pirang cerita kaya ngono kuwi. Kowe mesti maca silsilah negara Mandura. Sing tak karepake, lemu nyelomang handaleming wuwusmu. Lemu duweni kewanan arep mateni para Pandhawa ki sing mung gaman kuwi apa, he? Pendhita rai kaya jumbleng kok. Ndah mambu ora. Hei, Trilocana, apa? Kowe apa ora ngerti Pandhawa kuwi sapa? Pandhawa ki cacahe ana 5. Iya, ning apaku? Pandhawa iki pernah adimu. Kok iso adine Prabu Baladewa? Iya, bapakmu Basudewa kuwi duwe adik wedok jenenge Kunti Talibrata sing dirabi Pandu. Kunti kuwi anak-anak para Pandhawa. Dadi kowe iki tak pernah kakange para Pandhawa. Nek pancen kowe ngerti kuwi Baladewa ki kakange para Pandhawa ya gene ucapmu. Ucapmu kaya dene mentas meguranyar, kaya wani ngremuk mesti gligen, dilat mesti abang. Apa ora ngerti nek kakange meger-meger ning kene kuwi arep mateni para Pandhawa? Aku ditakoni, nyatane aku ki mangsuli marang pitakone Duryudana ora mangsuli pitakonmu. Iya, ning nyawang omburine nek kakange para Pandhawa. Rumangsamu ora kebrongot atiku. Yen to kowe ngucap sing kaya ngono saguh mateni para Pandhawa. Lho nek kebrongot atimu kowe arep ngopo? Nek ngono kowe nantang karo aku. Nantang aku ya ora wedi. Lho, yen pancen kowe ora wedi aja ning kene nggone. Ayo metuwon njaba. Nyapon tok ning njaba, tok ning jero e penak. Rugi lek mbayar no, tetak ngempet no. Aku ragu, gojek aku ragu yon lho, aku ragu yon. Era gelem metu saka kene tungkar raimu modyar kowe. Maripah lo cinawi Ayo
Sri Hastina Maha Prabu Duryudana alon nganti kani rodo yayi Harya Werkudara sing kawin ya sembah Gusti mring purban ingkang maha suci Durno. Wonten jawuh nggih Kang Prabu. Paman Harya Sengkuni wonten timbang kang ngadhawuh nggih. Kakang Narpati ngawonggo, kalawana nuwun wonten pangendi kang ngadhawuh. Panjenengan nyaksikin nyeksen iki ambak. Yen to Begawan Trilocana kena diandalke Kang Wisrana mejahi para Pandhawa. Dereng rumangsa ayem tentrem gesang kula wonten ing alam Padang. Orang iso ngerasakne turu angler ngombe seger mangan enak yen to Pandhawa isih meger meger urip sadurunge Bratayuda tadi Pandhawa kudu dipaten. Wih, wis tak kendhawuh Yayi Prabu. Lajeng mangsi agakne para warga gung ing negara Ngastina. Wadya bolos gelar sepapan ditata barisane ngombyongi marang tindake Begawan Trilocana yang badhe menangka dadya Sarana unggule Bratayuda kanthi pejahipun para Pandhawa. Inggih, saking dawuh. Sapa sing ngalang-alangi marang sedyaning Prabu Duryudana? Rawe, rawe lantas malang-malang putung disingkirake saka lumahing jagat. Inggih, saking dawuh. Aman Harya wonten dawuh nggih. Mangbudhake para wadya bala Ngastina. Urawa aja nganti krunden damel. Dinten samangke sapa sing ngalang-alangi Duryudana? Disingkirke saka ing jagat iki nggih ngestaken dawuh Bandhira Kakandha Koro-koro, Paman Harya. Bye.
Keju thank you.
Yuk. Mawara mangawara-warahan tengaraning acurit gong maguru gongso tetekaya putula wara panjriting tarangga Gesti menyang dwaja kang kekitir rekata ingkang dwaja dwaja lelayu sabit Anoman kalau nun wonten timbangan ngadawuh sinun Antareja Gathotkaca kelawan Antasena wonten dawuh wonten dawuh ana apa Makdhe kowe kok mapan ana ing tapel wates negara Ngastina kuwi ngendi iki kabeh ngono bilih rek lenggan samangke kula tinanggenah nyepuhi para putra-putra Pandhawa. Anggopadi dumateng murjanipun para pundhenipun nggih menika para kadang-kadang kula Pandhawa. Lho. Para Pandhawa murca saka negara Ngamarta. Nggih lakar kados mekaten. Lah nuwun sewu sinuwun mandura saking tindak pundi? Aku saka ing negara Ngastina. Karep ngono duweni sedya kepengin ngrukunake ngantarane Pandhawa kelawan para Kurawa ning urung rampung ana babak anglayoni jujul anusuli praptane pendhita sing jenenge Begawan Trilocana ingkang sumanggem gati dadi kongkonane Duryudana sak kurawane saguh dadi jalaran lan saguh dadi duta mateni marang para Pandhawa jajah kaya ngono ki sapa sing ora nesu edan Eh, hey, Raso. Mboten dawuh. Antasena mbiyen lulus SD ora? Resanipun. Wong gerang sik lungguh ana kene, lunga plencing tanpa nganggo pamit, ninggal tata krama Udanegara. Nuwun sewu, sinuwun. Mboten kok nama Antasena menika ninggal tata krama Udanegara menika mboten, namung kemawon. Antasena menika cokak cakut terginas trampil, ngerti. Pepundene bakal dipateni. Ora wigih ringo-ringo madosi tiyang ingkang badhe dados rono sirnanipun para Pandhawa. Oh, ngono Anoman. Inggih, lakarate seneng. Garukoso, pakmu are dipateni wong malah teng penteleng. Iwet mambang pangestu. Sri Baladewa Narpati tuwin. Tuwin aris para Kresna. Kalang kuning Tresnani romring yah banon cinawi yang
Rekoto sang Gatot Kaca tinon mapakaraka suta
Yogya Malih Kinaraya Palupi Surya Putra Narapati Ngawongga. Lian Yayah Tunggil Ibu Suwita Mring Kurupati Kinaraya Gulagul manggolong-golongane ing prang kaya kilat nyamber-nyamber ana ing gegono tumurun ora pangling bocah pringgondani Garwaca iki pangabekti kula katur wa Nerpati Ngawengga. Yo wis tak tampa kami bombong rasane mikir orang liwat pengen tuku tampanono he cah pringgondani iki kula tampi saenggo jimat ing gesang kula. Kowe ngerti buron laron ku ora? Mboten wonten kidang menjangan milar. Dudu sipate satu kewan. Nanging Ratu Mandura Prabu Baladewa kersanipun. Sinuwun Prabu Baladewa supaya ngestreni anggone para Kurawa badhe mejahi para Pandhawa merga ditulungi dening Begawan Trilocana. Nggih napa mboten? Lho. Pek kowe ngerti? Ngerti wae. Nek ngono kowe sumingkira, aku kepengin sampe jagong nglawan Koko Prabu ing Mandura. Mboten nggih. Sinten kemawon mboten saged pinanggih lawan Siwa Mandura. Nek nekat Gatut Kaca sing dadi pepalang. Loh, nek ngono kowe nantang kelawan pakmu gedhe ana ing Ngawengga nyumangkaaken. Wani karo aku? Kepepete wani mawon. Loh. Pikiran wis dhisik sing mau manene kuwi sapa? Hmm? Rawe, Rawe Rantas Malang, Malang Putung. Wani tenan? Wanti mawon. Wes, pian. Tumangkang gulung sesumbar lindu getar bumi kunjing kumalutuk guntur getuk umokang jol onidi ong parat lumembak penyuku mambang sang Wisnu Bathara murang toto paparam arso ang lebur bumi wani kelawan wong gerang rumang sama apa? Kowe wani karo wong liya kena ning aja pisan-pisan wani kelawan Ratu Ngawengga pengin pecah sirahmu kowe. Enak apa ki Kang kok brak-brok brak-brok? Aku dikampleng dening Kanjeng Wong Ngawengga. Males no. Wong lanang dikampleng wong liya meneng ae piye? Kuwi Pak ne gedhe Garwaca. Pak ne gedhe Pak ngendi gedhe wong perang kuwi ora eneng dulur apa dudu anane mungsuh karo mungsuh. Contoh ki lho Antasena. Mundur. Ora ingkrah-ingkruh. Gelem minggat ana? Ora, ora minggat pecah das. Ngono lho ndang perang gek goro-goro. Hah? Nek mung jagongan tok kapan perange? Hah? Aku iki gething karo kowe Antasena. Gething apa? Ket sore iki lek petung karo aku nyanyangan rego karo aku bareng karek gasak kowe ora burung sing bayari panggah aku ora rumangsane lah kowe ora cepet tok selak didisiki kancamu iki ora cepet ora bang toto ora lah didisiki karo Siwano mana
ana dongeng ente-ente si penunggul paten nono penunggul apa dosane dosa ngungkuli sesama aja dindak kualat lah iyo bener kandamu lali sumber ketibasan Anoman biyen yo Bambang Suwatomo kowe nyikira anyandi golek Prabu Baladewa wis ketemu supaya ngestreni nggone para Kurawa bakal mateni para Pandhawa. Apa ya kaya ngono kuwi to carane? Para Kurawa ora leren-leren nggone bakal mbudidaya sirnaning para Pandhawa. Kowe rasakaken mejang lawan aku minggira, dudu urusane Anoman. Yen bakal gepok singgol marang keselamatan para Pandhawa, iki mengko kriwikan dadi gojokan, gojekan dadi tangisan. Urusan kelawan begawan Anoman, parat sing keparat iki dapurmu kuwi. Ayo rasakakan bebanga endi sing jenenge penemban begawan Trilucana ya kene kon rene terus loloane lethong cangkeme lho ya kene arep wani dadi dutaning para Kurawa mateni para Pandhawa iki rumasan mesti arep opo piye nyawane dudu urusanmu kowe gelem sumingkir ora besok ora gelem saiki wadene parak ora ketuku sumingkir saka papan kene kurang-kurang becane tanganku ndarat tipu diatamuran cepat ikamu mlesot nyametak guroni wek ayo aja minggat wis sekti biyen digdaya biyen Hanuman
Woi. Woi. Ah. Ade. Ade. Ah. Sang. Antasena iki. Yo, maju. Parat. Hut, het, hut. Mati. Oh. Oh. Hut. Woi, pecah ya kowe. Leren sik. Wah, banter ngene, Mas. Banter ngene. Wah. Kebruan Swatomo malah banter malian kene. Hot. Ejian. Ut. Lo. Hitpo ejian. Ah. Et ora kena balane sik. Wah. Urung penak iki. Ah, karep kuwi ngene, tek tek. Set plek tek dek. Der. Tek iku njale rono. Lah, sikat. Biar. Ya, cekal gue pengewan iwan, so nyekal aku, bodoh so nyekal angin. Parah, mati lu, nyanti bunyi. Wah, wah, etian, isi cekatan ya mbak tua isan. Yo, lu, hut, cekak gue loh hut edian hut ah hey hu ho wo edian loh loh wait hut het wo het hut hut loh hut yo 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 edian yo yo Etian. Oh, oh. Eh, ojo mlayu kelimpe mati. Hut ah. Iya, iya Etian. Oh, hut. Iya, iya. Ah. Yo, yo. Hold.
dor. Nek ora nerpati ngomong go sing maju ora rampung iki. Parat. Kowe wis wani tenan karo aku? Wantun. Wis mok pikir. Pengapesane Gatotkaca kuwi nadanto tau dadi jagoning dewa. Ning ana tangane Nerpati Ngawangga. Ngadeka nek wani. Hei. Hoi. Ngadeka. Patrape wong perang iki kudu nganggo malangkrik. Ngono ketok gagah nek wedi aja wani-wani. Nek wani aja wedi-wedi, nek kira-kira kowe wedi mundur. Ketok ndredeg kowe. Wani njotos aku. Yan biangsat njotos tenan. Jare kon njotos. Jan njotos pun tercangkem kocak untukku. Monggo untuk pasangan. Copot sik untungmu lek nganti ora tak copot untuku pasangan iki engko matiku ora mergo perang ning mergo kleleken untu pasangan. Emme senam rete jaya menta bang mangsa bojo. Ayo nyoda jendhik omah ra cetong ne suaraku. Edyan Gatut kece kaca ngantem ra omong-omong. Hup het jebol dadamu we sambato. Pas op hul ai ayo le. Tempiling bisa nambruk mrene. Ngadala. Mantep tanganmu kowe Gatotkaca. Otian. Loh, woi. Ilang kesabaranku kelawan kowe Gatotkaca. Tibani Kyai Kunto Wijayandanu. Mongko warangkaning Kyai Kunto Wijayandanu sing dumadi saka Kayu Kastuba Mulya. Kuwi mapan ana jroning ragamu. Ora sah ngenteni Bratayuda tak sengkake nyawamu saiki kowe.
Ayo. Ayo seblakno dadamu yen to pancen kowe kondang otot kawat balung wesi. Dadamu blebekan waja. Seblakno dadamu kena pusaka kowe iki kelakon jebol butul walikat ora sembah internet. Ayo gak usah. Wah, medeni nek kae. Oh, medeni. Wah, minggir. Iki dora tanggung jawab iki piye to, Dan? Sore ngejak ning warung bareng wayahe bayar tik do ngale dhisik iki piye iki? Lah sing mbayari sapa niki? Ya. Pusaka kang gawat gawati nang bebayani. Nek nganti kenek dodo iso jebol butul walikat mati tenan. Pas watu iki. Idik. Kak. Ayo, kana waca. Yo gene kowe milar saka pabaratan. Kemul mendung kudung langit. 14 Mega Malang Mojokerto Jember Banyuwangi. Lek wani ketokno sithik wae. Kena Kiai Konto Wijaya Danuk lakon jebol dadamu moncrat getihmu. Ayo gara waso. Seblakno dadamu legane ngantiku. Tiban pusaka Kiai Konto Wijaya Danuk paringaning dewa, lebur tumpur-tumpur dadi awu. Oh. Iki tek merusuh men apa iki? Ya Allah Gusti nyuwun ngapura. Durung lan sakwise aku matur nuwun, kowe wis mbantu lawan aku. Inggih Raden, kula mangertos bilih paduka menika wayahipun utawi putunipun dewa kula inggih menika Sang Hyang Ananta Boga. Paduka sambat ngedruk lemah, mbetur Bantala wonten ing kaping 3 wekasanipun kula jumedhul saking bledhakaning Bantala. Ya. Matur nuwun. Inggih Raden, sami-sami. Ora, kowe iki ula lanang apa wedok? Dalem? Ula lanang apa wedok? Estri Raden. Wedok. Inggih. Kula wedok jenengmu sapa? Kula Ponaga Poniyah. Omahmu Sambit. Kok tekan kene ningali wayang. Matur nuwun ya, aku wis dibantu. Nek ora tok bantu ki mung mbebayani. Inggih sami-sami Raden. Pun ta mboten napa-napa menika sampun dadi pas ban kula mbiyantu dumateng ayome dumateng panjenengan Raden Antareja. Ya wis sik mulih. Dalem? Ya wis sik mulih. Inggih Raden. Pareng pinarak dateng ing griya kula Sambit. Ya. Pareng ya Raden? Ya. Kula camke kopi. Iya. Pareng ya Raden? Ya, sing hati-hati. Raden, apa? Kula sambet nek grapiak-grapiak men to Mas. Randudah mutiara kependem.
minggira nek ora aku dhewe iki tak buktekne ning ngarepe mripate Kurawa. Aku sing bakal iso ngrampungi penan pengamuking para putra-putra Pandhawa. Heh, Baladewa, jane kowe nantang aku ketokno dadamu ndi? Ratu Mandura. Wah, Prabu. Piye? Ana rasa? Engkang majeng Brahmana ingkang namanipun Begawan Trirucana. Ndi wonge? Arepane tunggak. Rasakakan sumbar kowe, rasakakan sumbar nyelomang handaling tumung tembung kaya ngono dene wong mentem warwane dadi jagone Kurawa mateni para pendhos sing ondel teli amung ayo ora wae dadi kotane sing dadi nyatane rasakakan bebangal aku apa kowe sing dadi pakan gagak batange maju traupi tungkak bongko kowe ngaku sepi kowe kalut jare yo. Ini kok ngaku Sedaya ki Sedaya Bola Dewa kok di jalan mau dah. Ayo Bola Dewa jalankan. Ayo Bola Dewa jalankan. Dewa kocelok nang ngajar uang kok padake ngajar wedhus. Ayo kowe menang bol-bol. Ayo dalange yo melu ngewangi kowe no. Aduh piye to bol-bol. Ayo. Wis tuwek tenan aja. Ya. Titenan sawat pusakaku ora dadi watu tak sembah hiderderan. Ah, reca-reca awit kersaning Gusti. Ayo, Di, mati kalau pulut. Om Prabu. Wah. Om Prabu Baladewa. Ah, mati aku. Wah. Ah. Ah, piye to, Pakde, Pakde? Om Prabu paduka dados watu. Wah, Baladewa paduka dados reca. Wah, kula triling, Pak. Wah, paduka kula aturi emut. Paduka dados patung. Paduka dados recawa. Kula aturi emut, Pak Prabu. Oh, Dewa, Dewa aku njaluk tulung. Oh, Dewa. Tulung ana penandange, Pak Prabu Mandura. Oh, Dewa, aku njaluk tulung. Oh, Dewa, aku njaluk tulung. Oh, Dewa, Dewa aku njaluk tulung to. Yo yo, budek kowe ya Dewa-dewa iki. Sabar to, Antasena. Oh, Dewa tulungan aku. Tulungan aku ya, Dewa-dewa kan dunia nanti, Toki. Wah, Dewa. Ini piye ini. Dati ini kayak gini. Cuma lorotnya Bambang Pisang gini. Bambang Pisang gini. Iya, Kakang Terjo. Bambang Pisang gini. Iya, Kakang Garkoco. Podho becik cah gendeng. Oh iya, apik-apik wae cah kocelok. Wis saka ndi? Sing bengok-bengok entarane Dewa budak kuwi sapa? Aku iki. Mbok jek kaya ngono. Dewa iki gaweane akeh, rupa trepet, rupa trepet.
Rupat repet ya apa lho. Tegese rapat rono, rapat rene, rapat rono, rapat rene jadi rupat repet. Iki ning apa iki ning apa? Siwa Mandura dadi watu, Siwa Mandura dadi reca. Pak De Mandura dadi patung. Apa pinake didol wae? Kosek. Oh, menusa perang toto parat iki. Iku narpo nek didol iki ora. Kuwi mendi barang antik kuwi, barang antik dasmu kuwi ora. Aja ngawur kaya ngono to. Soal didol ning Triwindu apa piye iki makane? Lah klebu barang antik ya patung ampek kaya ngono lek gawe iso ya. Seniman penantah penyungging pembuat pisang ini yo kalah. Kakang Torjo kakang Garut yo kalah. Loh. Lah terus wis manut aku. Iki punarpaning Siwa Mandura gawonen nyang Dorowati. Terus kon nambani nganggo kembang Wijaya Kusuma. Kembang Wijaya Kusuma ora iso nambani Siwa Mandura sing dadi reca. Lah terus enten ono udakara jam 3:30 engko tombone bakal tekan kono. Lho siwat nyanti. Angar munggah ning kayangan. Ngopo? Ngamuk punggung Surutan Toho. Ngamuk kelawan para dewa. Ing antase pendhita sing duweni itu minta angkara. Mbelane Kurawa kaya ngono, diweni pusaka sing ngampuhe kegila-gila. Aja meneh kok Siwa Mandura. Wis sanggene nek pusakane Begawan Trilucana ya dadi watu ya dadi reca. Terus aku arep ngamuk ning kayangan. Aku ya melu ning kayangan. Ngopo? Aku ya melu ngamuk. Sebabe nek ku ngempet karo dewa ra umum. Aku pengen ngamuk. Terus tekan kayangan. Ngamuk karo dewa. Nek dewa wani pengen nonyo cangkeme aku. Ora kaya ngono kuwi. Kuwi jenenge kriminalitas. Brutal, ngerti ora? Aku wae engko sing gugat nyang kayangan. Dewa tak jaluke tanggung jawab, rasane ngrampungi tak obong kayangan Surabaya. Terus Siwa Baladewa digawa nang negara Ndorowati, Kang Agaren, Kang Antasena, Kang Antarja. Rujak sentul, siji ngalor, siji ngidul. Sego kupat, sego liwet, ora liwet, andum selamat. Tuku dawet, sak sendoli, katoke ngapret kita. Kowe iki omong apa to iki? Iki omong apa kowe iki? Ndok apa sing paling enak? Lah iya. Wis, gamanan balik, munggah nek kayangan, sawetara mundur. Ya. Penemban Trilucana aku ora kalah ning golek wektu kanggo balas dendam Titenono. Yen ana wektu aku males hancur. Sepuluh dino ra ketulungan ambyar dadi awu kuwandamu kowe Baladewa.